Pate. Lestari TV Kabudayaan. Waduh. Pate goblok. Nek ratu nang mlebu kraton ki melu. Inggih sinuwun inggih. Goblok. Inggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih nyuwun pangapunten. Prabu Pathokol bawa sarisi tangan besi ya Mas. Iya paringipun dados mendi. Iki sapa? Kono Elsi nang kene. Menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wara Drupadi Kasinggihan Kakak. iki putri saka ngendi le? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene Dipun citra Prabu Kalasa. nang ngono iki berarti bekasé Prabu Kalasa. Dereng urung dipun garwa Prabu Kalasa. Waduh, isih anu urung tau dijamah. Dereng Wara Drupadi wonten dawuh Prabu Kalasa mati. Negara giri kadasar ingsun ingkang lenggah. panjenengan sinten Prabu Pathokol Bawasari. Pathokol aja kuwale ya. Pathokol. Inggih. Nah Prabu Kalasa wis ora ana terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit iki. Menapa sinuwun? Kowe pate goblok iki. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merek menika menapa? Tapi bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu lahir batos Lahir batin. tobat kula purun sinuwun. Waduh. Teh, Wonten dawuh. iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Teh, Wonten dawuh. kowe kok musuh. Dundang kok musuh. Inggih wonten dawuh. Ade, Inggih. piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki? Geseng nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki teh, Teh. Teh aku tukoke pil kita. Badhe kangge menapa? Aku wis angel. Inggih. Nek ora dibantu nganggo batu-batan. Sampun kados mekaten. Ora Drupadi kowe tresno tenan. Saestu lahir batos. Nanging kula nyuwun Apa? kula gelem dipun dawuh panjenengan ning jaluk diwayuh. Ada sipune wong bagus ngene iki ya, Teh. Inggih. Bagus apa? Juabule kaya cowek. Aku mandake ra krungu. Coba nggo mulek ndasmu ki, Pak. Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Nok sebar. Marai. Nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? Iki ngene prajurit tak potol ya. Tak banyu keras. Terus tanggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh iya. Menawi dipun wayuh Sapa sing kudu tawayuh? panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados samangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Ada? Wonten dawuh. Ngadeg kene. Drupadi. Wonten dawuh. Aja cedak-cedak pate ababe mambu. Inggih. Ngestakaken dawuh. Di samping Mas. Mas kula nipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Matok nggo matok cengele.
Piye pete kula ngaturaken panjenengan pantes sangat ngami Mas Patok. Ngapusi. Padahal aku ora krungu ya. Tapura deh, tapura. Ora masalah. Teh, Wonten dawuh. kowe tak kongkon negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Waradrawati. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Kowe arep nyenturani rembuking Prabu Patokal Bawasan. Hah? Dalu tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat Sendika. ayo ngono. Dubriksa Drupadi. wah dan kowe manjing neng akekku mata kucing. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pate kok kaya ora percaya. Marungipun. Ayo. Di tunjem. Pate kowe. Ditungko. Ya, ratu rong suwe iki ora ngerti basa. Ditungkok. Inggih, mancing pundi? Kono. Lenake. Jarikmu keri. Semilae. Nyuwun pangapunten. Ayune. Wes, mapan ning nggonake ya sayang. Inggih. Aku tak nututi pate kowe, pate petok pate. Kongkon klomat ramet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe. Oh, jog. Surum-surum tiwang kono ki nggih. Yen mangus wong layon. Dene lan manise. Wadanane layo kumelku jamur raut. Oh, lah pate. Muga-muga entuk papan sing jembar, swarga sing sempit. Kagemporo sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Matur nuwun.